maju ati para ngarsa. Parat nyemping ngono gencah pati. Bosen mangan wing kami klukus. Ayo maju diwurak kokot getihmu derajat apa kowe. Ora krasna nggo miring tandange bocah iki. Kok sakrah nampan iki gadaku. Hebat biar kowe. Laran kowe. Yo. Beratus.
aku. Wah. Waduh ya. Wah. Pak. Waduh. Mati tanganku. Waduh. Aduh. Wah. Wah. Waduh. Wah. Mundur, mundur. Ayo. Ayo nono, itu mbakku. Jebol adukmu kowe. Rocok kawan, rocok kawan, rocok kawan. Ayo, royok. Ayo, maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Roto sing ngamuk, Aduh, mati aku. Iki sing ngentekke wadya balaku. Ayo. Para jim ngebyuka sawadya balamu. Arat. Ha. Ho. Hei.
aku. Ayo. Bos Bathara sapa? Kang Aglah paling ranang kono iki. Ayo kok karo sapa kaning atiku iki? Ciptam Daratan. Tangkap jajah Bocah bagus sapa iki? Panengah Pandhawa Raden Permati. Kapernah apa karo Bratasena? Aku sedulure Nom. Ayo aja Kakang Mas kandha ayoni bisa mecah dadane Permati. Tak guroni bathangmu. Trayoli pinantang kowe. Sing ngadepi ora sembarang menungso. Nang aku jem tetungguling Wanamarta. Ayo. Katokno putrimu. Ha. Wes, ya sini kene parat. Diadamu, diajak apa kowe? Biar kowe. Hei, iki kalu amayo. Sambat wong tuamu kowe. Pecah. Diadamu kowe. Biar kowe. Yo.
mati aku. Wah. Hei. Mati tenan. Godhog.
Woi. Yo, awas kowe. Wati. Wah, wah. Waduh. Woi. Wah. Wah. Mundur saking jroning bayudan sawah tanenget Parawaduk Sina kang taman Braja dudu karepe dhewe Bratasena.